Lespetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu communicasi din Suriname. Ono intinaning iki potowis ngetarani, tumpuan lengo ono kali Suriname, ora namung ono pawasici nanging uko kasepar ono liyo papan-papan. Om desuk Steam National Koordinasi Centrum for Rampen Behersing, NCCR, hubungan kanggo kahanan iki landuweni pamikiran kanggo jalaran iki. Stats Oli Suriname maringi bantuan kanggo njupo conto-conto kanggo nyugo ake marang laboratorium kanggo pamereksan. Macem-macem aktor-aktor regional wis nduweni hubungan ana dina kaping loro 7 Karaibis Ronde Tafel Bespreking pap ngaturi sakjerone wilayah Karaibis ana dina Kamis tanggal 13 Oktober sing wis kepungkur. Nalikane hubungan CDR bakal hubungan pap finansial dening wilayah jalarane pakeblok COVID-19 lan liyo-liyane kesalahan-kesalahan. Kementerian Bibis Peparengan Karo Maritime Autoriteit Suriname lan Kementerian TCT nyambut gawe peparengan kanggo bener ake prau-prau ono kali Marowena. Prau-prau kudu daftar lan mreksa amarga iku wigati banget. Daftaran lan pamreksan prau-prau bakal dimiwiti ono dina Senin tanggal 17 Oktober tumeka dina Jumuwah tanggal 21 Oktober wiwit jam 8 esok tumeka jam 4 sore ono Shell Albina, Polisi Pos Albina, lan ono ing papan Nasional Leger. Lespetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu komunikasi din Suriname.